Pulang ngaji adik asik ujuk-ujuk nangis gerok-gerok guys. Terus tak tanya, opo lo sing kok tangis iki Dek? Jarine mesakne, mochi ciciku mati. Jadi mochi ciki iki pitik cilik ngene-ngene bocah-bocah guys. Berapa hari yang lalu aku iki tumbas kutuk, tapi kok ya ora mikir lek iki musim bediding. Lah lek musim bediding ing kutuk iki bisa dipastikan mesti gagal. Karena rata-rata para ayam cilik-cilik iki ora kuat karo hawane bediding sing awan iki panas selenget lek bengi wadem. Ngono to presanono pitikku lek mati iki sing cilik. Lah kuwi kancane iki ya bodho nyekukruk barang. Ora mek pitik cilik-cilik, pitik gedhi sing wis kemanggang, gembeleh, kemedol ngono kae. Kuwi iki ya kenek. Bahkan dek iki enek salah satu pitikku sing wis gedhi, sing wis kena dibeleh iki ya mati. Lek biasane pitik iki pilek kuwi biasane tak paringi paracetamol ae guys. Tapi untuk kali ini lek pas wayah bediding tak paring ngono paracetamol ki ya ora kodal. Lah iki pitike sing wis pantes dibeleh iki daripada nggo ketularan terus mati ora sedo mangan. Iki tak beleh ae. Iki udah pitik gering lho ya guys, pitik waras iki sikan. Katuwis iki bapake bocah-bocah wis tak kongkon. Ora mek njaluk tulung, tapi tak kongkon nyapa? Blathoki kambil, tak kongkon beleh pitik. Salahe to enek wong repot nyedek-nyedek ya tak kongkon. Ayo, sapa sing kaya aku? Nek wong dorong ngono gatel pengen ngongkon ae. Sakjane lek kumpe dadi pitik iki wis mantun katisu guys. Arep tak panggang katisu, tapi karena lokasi lek kumanggang ki sore pemean, engko pemeanku sanuke sangit. Akhirnya ngenteni pemeane garing. Lah iki lho prejengane pitike mbasan wis digarang. Piye wis masuk apa urung cara Ibu Roro ki mbukak jasa mbelah pitik sak manggangi? Ambune gurih.